ayo. Ayo. Kok tak warna sapine Pak Haji lho kok. Ayo. Kae pedhete urung ana sing ngemiki. Baiso. Rayunen kono, bojomu nom. Aku ora sambok rayu ritek. Tenan. Iya, ora apa-apa. Aku rene lho. Mulih nek wong ilang daset nyalahke aku. Ya wis, ya. Timbangane engko ndasku ilang ya. Ora apa-apa, Sabar. Kok nek iki wis keturu aku mrene ya. Neno. Pengalaman iki pengalaman. Anu suarane kepengin selirahmu. Ora kuwi ngerayu ngono kok kuwi selirahmu. Alus manis nengsep hati. Apa estu atur panjenengan menika to? Aku koyo ngrangkul bego ya, Pak. Kuwedi ya. Wis to tampa ana nacane bojo siji langsing siji gedhe kan ya kudu disyukuri. Jo. Ngene ora aku nyedak awakmu tek mengkeret ngono lho. Kowe kan ndek bojo Mbak Elisa karo aku kudune yo seneng lho. Satu perpaduan yang luar biasa. Kayak alus monggo Mas Dahar. Yo kok bagian kusur-kusur. Alah Mas omahe kobong ayo Mas disebut ayo Mas nyebrang kono Mas. Sak nek bes ora ndang mati. Iya. Lah aku tetep mati wong awakmu saking kasare mbok uncalno nganggur. Lah beda lek Mbak Elisa. Umpama dijak nyebrang. Nih kalau Kang Mas monggo nyebrang wonten bus diares modar. Malah pas ya. Iya. Ya wis aku tak karo awakmu wae. Gede kumolorno Mbak Lucy senembang. Nah iya. Musuh. Ayo wong ayu. Musuh menggat pangku. Iya, pangku jo. Nun sewu, Pak. Apa? Modele bojone kaya pule sing teng mriku e. Di pangku men ketok mesra. Aku wacana Yasin ben kuat. Kowe iki kok mesti ngenyek lho. Wingi-wingi karo aku gak ngono mbok ketemu Dek Elisa ngono kuwi lho. Ayo kene. Pangku jo. Ayo. Piye rasane jo? Duka Pak Igit. Kaya ki dengkulku mblusuk ngono lho Pak Igit. Kok jeweru men kan diblusuk. Kebayake kelandungan Pak Igit. Oh. Wis Rasa pangku-pangku wis. Gede kowe jo sing nembang jo, kumolorno dikandro. guri kene kubota. Apa kuwi? Kok diesel. Kono kowe gandrung kumolorno. Oh rene. Angel-angel cemplung ning kolam renang. Syukur. Goleki Gusti Putri Sriuning. Gusti Putri Sriuning. Inggih. Kula kang abdi Gusti Putri. Oh, Kang Abdi, kene Nggih. nyedak kene. Nggih, monggo mriki. Lenggah mriki mboten napa-napa Gusti. Nggih, Abdi, kowe saka ngendi Abdi? Nggih, saking resik-resik suket. Oh, resik. Nyun ngapunten pundake enten kotorane. Iya kok yo ngerti jenenge wong Lambe- rasa perhatian Oh, yo kaya ora, ngono kuwi ya. Anu- Senadyan Abdi ning kowe iki jen ngerti banget nek aku ki yo Ora sak minggu-minggu dadamu iki. lambemu ana solare. Iya ngobong kowe kuwi. Gusti Putri Sia-sia kan. rikmanipun rambutipun menika aduh wonten bledukipun eman-eman. Iki rambutmu ana tikuse aduh. Iki nek rada gatel iki rada. Oh, niki wonten. Oh, hai. Aku yo gatel. Iya. Sik tak kukure. Ya iki lho gatel. Lho iki lho gatel. Mbok sing romantis kok Yo sigit ngene to padha aja ngantek kalah. Lho, ini. Ping apa wong kono keluarga rapat yo bahagia. Wis ben jenenge wong cemburu yo ngene. Abdi, sesuk awak dhewe mlaku-mlaku adoh yo. Yo. Alamun to kula kasembadan palakrama kalian panjenengan Gusti Putri. Wah, badhe bulan madu wonten Magelang. Iya, ning Magelang kena, ning luar negeri ya kena, kok tak tumpake pesawat. Heeh. Ayo bulan madu aku tumpakne apa? Santai gratisan ning selulup ning kono kuwi wae. Nggon kolame Pak Hanafi. Yo paling gak ditumpakne apa wong kono numpak pesawat. Aku awake numpak beduso. Ora sudi. Nggo ning Jalan dhewe. ning Itali makan spaghetti kita. Iya, Abdi tak tukokke spaghetti, tak tukokke pizza, apa sembarang kalir apa sing mbok pengen tak tukokke kabeh ya. Matur nuwun Abdi. Gusti Putri. Pizza, lho pizza. Spaghetti itu kono kuwi. Awake dhewe yo mangan pizza, yo mangan spaghetti.